Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Upload cek upload ben podo ngerti nek aku ki mau sedekah takjil 200 bungkus gitu. Sing ngelek akeh sing ngelek. Beh, wes neng kene to, Mak? Lur. Lah kon ndi to dik memang. Yo, kono ana arek. Iya wasana. Beh, Opo? apa kuwi? Apa kuwi? Iki bungkusan sakmene gak tumpuk-tumpuk. Lah ya kuwi. Terus gapane? Iki lho bungkusane enek tulisane jenengku iki lho. Lho. Mas Lelur. Oh. Yo takjilan mau sore to, Dik. Andum. Iya. Walah. Iki arep tak upload sik iki. Tak upload sik. Beh. Lek andum lu sak piro kok mbok upload mbok unggah ning nang dhuwur. 200 bungkus, Dik. Tak tulis jenengku. Dari Mas Lelur. Mantap toh. Beh. Mulane Ramadan golek pahala ndak awakmu sedekah banyu aqua. Lah kuwi apa? Namu. Iki jajan dah. Jajane reno papat. Terus karo aquane sitok. Mandak takjil lelek ngomong-ngomong ne lho, Lur. Aku mang ya sedekah, Lur. Ya tra yo nek diomongne poro. Aku ya tak omongi. Aku mang ya sedekah. Yang Pak ini gadang. nanti duduh-duduhne kan sok ngerti sapa-sapa. Oh kok nggone Mas Lelur. Matur suwun Mas Lelur. Nah, kita kan ngono ta. Pamerne berarti kuwi. Ya ora pamer, maksude ben wong ngerti. Ayo ben wong ngerti sing iki Lelur sing sedekah. Nah, ngono lho. Maksud kuwi ngono lho. Padha ae kuwi Lur jenenge. Ora pamer tapi mbok critakne kan. Mosok Kabeh ya ro. mosok gak oleh ngono. Oleh, nyapa to ora oleh. Nah iya. Tapi yo lek sing nganu yo gak usah diceritakne Lur. Sing apik ngono kuwi. Kowe aku karo awakmu mesti gak tau cocok, Dik. Aku ngomong ini mesti mbok omongi ngono. Sus angel musuh awakmu, Dik. Ndak sedekah takjil lah mbok cerita-critakne mbok upload nang Facebook gitu. Nah, tapi sing like akeh lho, dilek, like. Lur, Iya. beh. Sesuk Takjil lho sapa kuwi? Lelur. sudah kokone ya nek. Iki ditinganu Mbah Yai sik. Lek awakmu gak doe Pak Yai Targo iku apa lah? Cek to aku mikir sesuk sudah apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjang umur Panjang maneh. umur maneh Pak Yai. Monggo Pak Yai. Pagah. Iya, Yai. Monggo. Monggo Pak Yai. Nyantai. Nyantai, Pak. Kok pagah iki to sing ndek kene iki? Nggih Pak Yai. Nggih. Niki lho. Nah, sinten sing mboten kula kalih gudeg. Apa ora nek liyane to sakjane iki? Lah wong iki lho mek wong iki tok Pak Yai, mbok kon sapa maneh? Anak nom-nom saiki senengane dolane kota-kota, Yai. Kota-kota. Yo, dadi kampunge ngene iki malah sepi. Gak Oh, kaya iya. zaman biyen, iya ya. Dak
Genahno tenan kota-kota apa kotang-kotang? Kota-kota. Oh, kota-kota. Kotang-kotang Pak Yai. Ngono ya. Ki mang ngomongnya apa neh iki mau? Iki lho Pak Yai. Sedekah tak jil cerita-ceritane diupload nang HP nang Facebook. Ya, nang dunggah nang TikTok ning. Ya bener ro karepku ben ro ngoten lho sing Yai sing Sama genahne Pak Yai. Iki mang sedekahmu dina iki mau Nggih. Dek Ramadan iki mbok upload. Nggih, kula upload kula tasih niku kula templeki gambar kula kare Mas Lelur. Mas Lelur ngono Pak Yai. Mbok ledang nih. Nggih. Ben nggih. Ngapunten nggih, ben viral kaya tiang-tiang ngoten lho. Tujuanmu sedekah mbok pamerne ben roh ana. Yen Mas Lelur sedekah. Engko lak cara musuhku ro dhek ben pegel ngono lho, Yai. Oh, ngono. Sejatine ngono kuwi gak oleh lho. Mboten asal nggih. Ya ora oleh. Mungguhe dawe sing panutane dhewe sedekah kuwi ora perlu di pamer-pamerke. Ngoten kuwi tak gawe jor-joran manas-manasi musuhku ngono lho, Yai. Apa meneh sampe digawe jor-joran. Mungguhe ora kurang pas. Nah, rungokne kuwi, Lur. Dene sedekah kuwi ya bener niate sampean apik ben kena kanggo contoh liya-liyane. Tapi ora perlu di pamer-pamerne, diledang-ledangne. Apa meneh sampe kanggo manas-manasi koncone sampean utawa lawan koncone sampean. Dadi Rungokne kuwi lho. iya ya Dik, iki arep ngomong aku iki. Ya, Ndang. Berarti pun mboten usah dadi menang-menangan ngoten mawon nggih. Ya meneng-menengan niate sing penting ikhlas lahir batin. Ngene wingko. Ngerti sedekah kuwi? Sedekah kuwi kanggo bisa kae tulak balak awake dhewe. Ngoten Pak Yai. Sono sedekah kuwi secara ndak langsung digawe ngedohne balak awake dhewe. Ngono lho, Dik. Berarti apik lho sedekah. Iya. Ya sono. Lah mong wis melu sedekah bareng, Dik. Sedekah Pak Yai opak begadang aku. Opak begadang. Opak begadang. Gak turu berarti opahe. Gak turu begadang. Begadang. Kuwi lagu to, Dik. Opak opel Pak Yai. Oh, Pak Opel. Alah. Pak Opel ning jero lambung kena banyu malah mumbul nih. Ya sedekah, Lur. Mulane awakmu sedekah, aku ya sedekah. Awakmu cerita gitu. Lah ngedi sedekah kok mbok critani. Mulane digenani Pak Yai. Ben ngerti tenan. Sedekah iki mau. Sedekah iki gak apa-apa. Ade belajar. Ora enak critane wong sedekah. Wong sedekah kuwi dadi marat ora ono. Nggih, Gusti Allah iki ora sare. Ngoten Pak Yai. Iya, justru sedekah kuwi iso ndadekne awake dhewe rejeki sing melimpah. Wis. Saiki berhubung wis rada bengi, Nggih. awake dhewe persiapan kok gak sahur. Oh nggih. Nah istirahat. Aja lali lek duwe rejekan saithik sedekah marang sing mong sak padha-padha. Nggih, nggih. Siap Pak Yai. Nggih, siap. Wes ngono sik ya. Nggih monggo nek sampean nganu kula tak teng mriki ya. Ya, tarang ngono sik. Nggih, nggih, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbah Lur, Pak Yai. Bae ngono ya. Lah iya.
Ngono kuwi Lur. Sedekah ya apik Lur. Itu. Dik, Nggih. duwe dhuwit 200 awakmu. Ya nek duwe mangan duwe to Lur. Iya sik ndang. Tak kena beli iki mau aku belanja ning toko to kurang 200. Tak dilano. Modelmu lho Lur. Ora ndek model ya sedekah barang. Ya kan. Kita berusaha to, Dik. Nah. Dik. Kowe bolok ora to jane?